Cerak-cerik bola. Isi 1.500 iki, Cok. Oh. 1.500. Sekilo ya wis 1,5 ton. Peng pira ngono regane? 10.000 apa 2.000? Porang. Pomo 10.000 ya wis 15 juta sakmene iki. Nah. Iki. Tapi lek 2.000 ya pira ngono. Pupuk cukup pupuk kandang ya to. Ngoni sapi to wedhus. Mari ngono, apa nih jenenge iki? Sapine sik payu tidal, wedhuse ya payu, ya kek ya. Kurang penak piye lho, delon semangate ngene. Oh, sekono. Oh, ngasek. Ngasek kelet-kelet pokoke lek kae tenan. Buru L300 berarti lah. Pengen L300. Wis dikowaki bola. Batur nyambut gawe ya dolan mandori niki piye jalan. Penak lho. Nandur cukup 1.000 rasa oke-oke 1 ton. 10 juta. Lek nyekilo, lek 5 kilo. 5 ton. Ping 10.000. 50 juta wisan. Penak to lek ngitung. Ning rekasan ning garap yo ngene iki. Sembrono we sing nuku ya jangger. Rekoso men ngene iki. Oh. Ora penak. Kuwai kalenan. Gentis iki atur nggih syuting ku mang. Biasane yo elek ngono, sarehno syuting yo apik ngene iki kok. Delon somben pertumbuhan iki lek ra ses. Lahan syuting.